lumba-lumbang ingkang tirtanipun megung dados asat. Inggih sabab kawontenan mekaten temah handadosaken raos pangersulaning para kawula dasih. Dinadyan kula cumantaka ngrumiyini kepareng paduka Kanjeng Sinuwun nimbali sadaya para brahmananing praja ingkang supados anyirnakaken reretu tuwin dartah jawi lebeting kita. Para brahmana wau sami nganglungaken jangga nguncupaken astu anekuk dengkul pasrah pejah gesang mboten saged angayahi pakaryan ingkang dumawuh. Ing yawit saking menika kagilapanipun menapa paduka Kanjeng Sinuwun ingkang sampun winenang angrata jagat ingkang mandukur ngurup bumi ingkang mandelong. Papunika sawetahipun kula sumanggaken awit saking kawicaksanan paduka Kanjeng Sinuwun pakaryan menapa ingkang kedah kula tindakaken tumunten kadhawuhna mbok menawi inggih sabab sang menika nadyan namung saklimah kalih klimah pangandika paduka Kanjeng Sinuwun sampun saged anjalari katentremaning swasana jawi lebeting negari Maespati. Andra ingkang puspita pasiliring samirana mbre Sekarakadung ngas kandanyo